Anggo sing de audio Doglong Anggo sing de tim asmune geding awas nih kayaknya emang ini tapi Ake sih kudu disebut ya. Ake Iya. Semoga berbahagia selalu bareng Dewi Pantura terbingkis sahabat cengkok. Anggo Bunda Retno sing ana ning Jepang sing wis ngupai segala-gala ning Wakingkong kok lama ning ngejek Amin. asik Beli pernah sun bayangan apa jek yang sampean bakal tegel nyianati kula sing wis 6 tahun segenap. Abang ora tersangka sih aku lagu Tersangka man disangka kok ya maksudnya beli disangka asik berarti langka artine selama kian perhatiane kabeh cuma pura-pura cuma bebodoni kula sungguh ora disangka Jek Anggo mboke bapane senang dapluk sing ana ning Cikedung ana ning Cikedung aja protes bae maling-maling sing asik yeay Bapak Lurah wis turu Bapak Lurah maya kok Anggo mboke kaila sing tenang-tenang ning kana asik panas rengenge ketiga luwi panas atine kula panas kebakar cemburu apa dia nyawang senoke selingkuh bocah kan mas lingkuh bae kana Ucakan bagenan dase di belket-belket gak kudu asik Angga Armanto Anggo kafe Angga rasane kaya diiris Asik. batin sumun cuma nangis sisi pengkhianatan aton jelas ninya adepan asik berarti langka artine selama kian perhatiane apa cek kabeh cuma pura-pura cuma bebohongi kula sungguh ora disangka Anggo Noktarila papai Anggane papai angga wong Pariane wong Pariane Yayu Manda Atedi Anggo sing de Jepange singgo Jepange siapa kan Bunda Retno Bunda Retno karo putri kemuninge geding sing dermayu kota sing ana ning Arab Saudi asik panas rengenge ketiga luwi panas atine kula panas kebakar cemburu nyawang senoke selingkuh warakaken aja selingkuh bae momorean karo sida bener panas tadi aku panas panas ben aja selingkuh beswer tuh ya bocah rasane kaya diiris batin muncul menangis nangis si pengkhianatan aton jelas ninya adepan beli pernah sun bayangaken yen sampai